timbangi meneng-menengan ini. Ayo jomplo rek. Timbang kalau lah. Jomblo apa? Ya jomplo sing ngiter rek. Nah, ayo. Lah ayo. Anu kono padahal. Gini ya. Ayo waduh. Ayo. Ngomong. Waduh sing tawa dadi. Loh, keliru kan? Ayo balen. Oh, bisa. Dah, balen ayo. Dek cindek sing cindek dadi. Loh, yo apa iki? Kalau sing dadi, apa tanganmu cindek dhewe ngene ya apa? Ayo, gak percaya kon. Ayo dekor. Ayo jakal tok. Loh, ayo, dukur sih ya. Ayo. Loh, cindek dhewe Cindek dhewe ngene ya apa kon gak percaya. Antul jakal tok aku. Apa wayahe kon dadi? Cagak kono kon. Ya wis. Ayo. Iki. Ayo sing kita. Loro. Telu. Kene. Papat. Kene. 5. Endi? 6. Itu. 8. 9. 10. Lagi ndi rek? Sik kene ae babano wis. Tenggo sopan pisan ngene adakno. Nah kene wis apa? Oteng mules ada es kene bano. Andiarare marek. Aduh. Adai ku kene silite. Ayo. Angke. Arwah ya kono kene. Nek. Sopo iki dak kena dhisik? Ya awakmu. Loh, hancurin kena dhisik aku. Iya ya. Tolong narik sik nang ngono dhisik. Iya. Andiarare situ emane iki. So intip-intip iki. Ayo kon nang ndi kon ayo. Kene angon ayo. Yo dicicip. Ayo ngono golek inggris aku. Ayo sih, Ayo. Kawani. Alo iki opo iki? Ayo. Belum. Iya. Kapan nih takon? Pak, Ayo terus ayo digoleki bareng-bareng. Ya ndi iki golek ini. mbo nang ndi? Yo iki bagian iki. Aku mek ngetutno to, gak arep pas to. Nang ndi iki? Ya mbo, yo golek nanti iki. Mencar kono. Yo bener wong kaya ngono. Lah iki ya rek. Lah iku. Anjir, marekane lho wong wetenge senep mbok cak jomblo singit iki lho. Yo tak tinggal nesing ah barekan. Oh, what?